urip pemujaan Dewi tiap hari sang Dewi menari diiringi lagu sarinate radio mano pre noto lesoka otak mate duwe bojo loro aneng sirah mikir putu bersama bernyanyi lagu yang menarik hati. Betul-betul kebelengan wakul kipan tekan dan saratan wakul kipan tekan dan saratan betul-betul wakul kebelekan wakul kripan sekane dadi saratan wakul kripan sekane dadi saratan o ha o ya o nya o ya yes.
Yo. So. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Ah ya. Ah oh ya. Ah oh ya. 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 Ledang lir kadang nyabing parang asa sonder cinde aku rere mopi nansa damang kelando ilir yo ya
Oke, si Ganong antik dari Purworejo akan segera hadir menghibur Anda semua. Gua nongnya nek rupane elek ning kudu minta sing apik. Wes penasaran silahkan disaksikan. Bus. Iki Ganong Laka ning Tlatah Ngayojo. Anane wong siji. Jenenge anak desa. Anak desa. Oh, anak desa Tulen. Nek disingkat Andes. Andes. Kaya wedang putih. Ades. Air mineral kan ono Andes. Zo. Heeh. Wonge iki alon-alon. Soale sinambi golek sedulur. Ya, oke. Yuk. Wes ketok ngarepe raine topenge sirahe ya wes ketok separo wes jelas sing wong sing ngarep ki pawakane sport dina-dinane nge-gym sik Yo. ya oh a monggo sugeng rawuh Mas Andes ya. Wah, rapi banget. Ya. Oh. Oh, ya. Oke, oi, hop ya, os, as, ha ha ho, ha yo, yo, ho o yo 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 ya, Iya. Ya. Sik. Oh.
Dingin. Ya. Oh, aku jogangan caleng. Nek arep pengen jegur. Ayo. La oh. Tak kandhani iki lho nek omong tak kei mic-nyo. Oh, dadi niki ana mic-e, dadi suaramu ki biasane elek nek kanggo mic kan dadi apik. Ayo Asik. yuk manam jupan Gendang tak. kepriye Kepriye? salam Oh, salam. Salam ditungi, Bang. iya Ya. jiro lu kudu bareng Jiro. siji aku wae Oh iya. bismillahirrahmanirrahim kepriye salam ngono tapi angel kepriye ya Aja Lek, muni wis Lek. kendangnya. Angel Lek. Aduh tapi Aja muni. wis Lek, angel Lek. Bokonge geal-geal ayo terus ya. ayo hawane salam sik ayo Ibuke milu. nunggoni awak dhewe ayo met Kene mengo milu. Kaya ndulangi putune. Malah sik. ala dedek imi tapluk aja Lah iya. ayo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. alhamdulillah met Alhamdulillah, Nje. awak dhewe tekan ndi kene met Mbuh. lah ketagap sapa Hah? Aku milu kowe. aku milu Wes sirai aku buntute kok. Nek awak bodoh dhewe kan tekan ndi ke live perform musiman aku nek bahasa Inggris Aja diwaca. aku gedawan untuke rada angel Untung mungkin nyagoli. lah iya ke beksa wiji manunggal Jadilane. lah iya desane ndi Endi, Bu? ha ayo Wijilan. lah didongake iki karo masyarakat. Bani Raya Iya. mutabae minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan Dan batin batin. lah ya akeh lupute Kupat janur itu kuae. apa kecer tuku kupat apa Tuku kupat kuae santen. iya deh Menawi lepat nyuwun ngapunten. iya Pundi sakete? aku gantian Mas Aku ke cacilik. iki termasuk ke kupat ya Heeh, kupat. tuku kupat janure tuwa sedaya lepat nyuwun pangapura 100 Bu Aku tak Aku 100 ya Lah kok tambah aku 100 nih jadi nek digabungke 150 Yo. Heeh. mangkat dulu kayak 150 toh Yo. lah iya Nggih, acarane napa? acarane kaya nemu nugel manuk Nugel manuk. Oh iya. Manuke sapa? mau sapa dek sapa mu ndi mu dike Ndi to? dek Oh niki lho. Mboten. duduk wis tuwa Oleh iya. ngawur Wah iya, tak dek kira. mau ndi sing sopet nika dek Dek, delok nganone, Dek. Bar sopet kaya ngopo, Dek? diondi resa ora Jare to nek bar sopet nek perubahan. Lah iya ndi Lah iya. sing sopet mau Kon mriki. dek Hah? Pripun? napa Rubahe beda ya. Lah kok iso, Pak? oh Lah, orang coba Jakarta ono. Hah? orang Jakarta dia Orang Jakarta. oh. Kamu di mana kau? Abang, Ya. kau di mana? Kau sudah disupit ya? Di mana kau, Bang? burungnya bagaimana? Ya itu mabur-mabur. Pada empret apa Tapi dan gue gak tahu di sana kan sudah lama kan di Jakarta gua. Iya. Ya saya minum teh gendul. Di sana? Iya. Oh my god. Iya kan saya nunggu penter. Iya. Mabuk enggak? Mabuk Wiki, enggak? Wah, mabuknya keol. Putih niki larene. Mana? Mana ini? Napa kayak Dedek kipas-kipas yang ngono? sudah ditugel mau. Heeh. Saya ditugel apa nih? Nu Nah ya, mana itu? Putih niki. Lah,
Oh itu. Sing di. Itu. Apa? Di sono. Di sono. Ora tutu to iki. Dik. Lho. Malah nama. Alah, nama lu? De Aprilio. Sinten, Pak? Aprilio. Namine Aprilio. Nggih. Tiange teng Jakarta. Ning kene terus dicopet Dik. Iku yo wong ning kono yo. Nek ning kene iki piye? Lah kira copotan ngono. Lho coba gudule. Dadi mak kula sepet kula teng mboten mriko ngono. Copot. Dineke. Ya wis. Heeh. Iki endi to? Ora metu ya tak anu. Koyone gek bar sobat iki gek Sing pundi, Pak? kok. Oh, sing wedok niku. Uduk. Sik tenggone Met, kudu tekan kene. Napa? Dik Mumet. Oh, nggih. Didik tasih Mumet bar ditukul mah Mumet. Heeh. Ya udah, saya doakan semoga jadi anak yang bakti dengan orang tua. Amin. Rezekinya melimpah. Amin. Sehat selalu. Amin. Lah ngono to, Met. Nggih. Awak dhewe iki ndongake wong supet ya ngono Lah kuwi. iya, manjur ora? Perjuangan sebagai anak lelaki. Iya, betul. Kaya ngopo rasane bar disupet ki ngono kuwi. Opo enak inis. Inis gudule. Lah piye Nggon aku kuat 3 dino. lah kok iso? 2 dino tak gebat ngon. Pies melentung gendelen, Met. Wong kowe iki ya aneh bar supet kok badminton bareng. Kancaku ajek badminton. Lah piye? Kamu kan nganu kowe sembuh urung? Heeh. Aku yang ngomong wis. Heeh, langsung. Langsung aku badminton nak ties. Iya. Ties lawane wedok, Met. Heeh, piye? Wah, yo langsung ngono. Buka semangat. Langsung semangat gali kok ngono to aku, Met. Doke gede. Hei, Iki lah, iki lah. Lah iki. Oh, nggih. Udu. Lah iki Nggih, Kok beda? Dek Aprilio tak dongakno muga-muga tambah gede. apa gak gede? Pikirane. Pikirane. Ya kowe. Ya wis, awak dhewe wis ndongake ya Nggih, wis. heeh. Kudu menghibur masyarakat Menghibur, kene, heeh. masyarakat Wijilan kene. Wijilan mriki. Awakku yo pernah main ning daerah kono kuwi, Met. Napa? Kono kayak kandang sapi ngono. Kan ngoroki tletong apa? Lah piye to? Aku ki raos tletong. Walah. Tak idioni tak Ugano. Ayo. Wireng ngono. Iki bibit-bibite iki Sing ono. ndi, sing ndi? Iki paling subur iki. Kok iso? Iki. Sing ndi? Lah iki paling Oh. subur. Kok iso Iki subur? termasuk nek wis gori saking matenge kok. Heeh, garik tibane ngono. Apa piye? Ono. Apa maneh? Sing kat biyen ya ono ya iki. Kat biyen dadi rese, ra muda meneh. Kuwi prihatin, Des. Prihatin. Iki kok ngarepe rada gedhi, Wet. Napa Nah, nih? iki. Sing Iki ndi? rada gedhi, Iki? rada apik iki. Oh, Iki rada apik, ha? Sing rada apik endi? Sing iki. Iki lumayan lah. Ayo koemu, ayo. Kuwi iki sing ana nek bojo mesti bojone gal kuru. Lah ndi? Iki. Wah, kok iya. Kok iso? Iki Iya. ganas iki rupane Ganas. ya, mbok gajah kowe. Lebih. Bojo karo kowe. Ah, blas entek kabeh kowe. Wah, Ayo wah. kerja ora? Takoni. Ejal. Iki Galake tenan iki. Galak iki. Heeh. Udune iso dipagri ngono iki galak, Met. Lah kok iso? Aku tak pagri rong dino jepot ra Lah, kuat. Wong ngono dipageri ya Ora tetep. iso, brongos Nggo iki. seling iso ora? Hah? Seling. Derek tumu. Derek tumu. Nggih, Ayo. yo. Saiki lagu Heeh, iki wis, Met. lagune, Lagune yo, wis, heeh. heeh. Iki kan lagunemu bapak-bapak ibu-ibuke do Heeh. lagune Jawa. Meres PKK. Ora Pak idoni malah wah. Lah tak Kok kira. iki lan Jawa to, Met? Heeh. Aku yo tak jaluk tombok kangen sik tak Tombok baleni. kangen, yo. Sik tak ral sik, Met, ya. Ya, heeh. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Wes. Kok sik donga iki tenan iki nek ora tekan jerone. Wah, aku langsung ke sing apik. Al-Fatihah bareng. Bapak Alfa. Sepi rasane waktu biyen ucul dhewe nglangut terus eling kancane. Ayo, Met. Ayo dhuwur. Zaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine. Luar biasa. Ngene ya, Mas ya. Ayo. Kita iki ayo karo kok Mbak Bang Wedok. Karo kok. Niki. Ayo Riko. Tombok kangen lho iki, Dik. Beksa wiji mandul Indonesia. Sadase. Kene. Ora apa, ayo. Hei. Raja lali. Ape Pak
tebu jogetan tetepangan karo aku jadi otong kangenku kangenmu bali eling nalika iku ya zaman semono yen dolan rame-rame kuyung rukun seneng atine ayah prasasat ngimpi durung bisa tangi rasa kangen wis bisa mari wis telake bolong Delok. oke atur nuwun Sami-sami. berarti 50 100 ndi Bu mau Bu Endi? urung oleh pisan Urung enek gendera mabur ngene, urung urung enek. pisan kok. Lah iso. Aku wis nyanyi Wis, to, Men. ah. Gantian kowe sing nyanyi. Aku nyanyi. Aku tak Bubar kabeh Iki- ora nek aku Iki tak nyanyi. kena gawene kabeh. Iya, Tenang. ha. Ayo. Yo. Ayo para wanita, kita tandur larian. Ayo. Supaya Tandure bisa lemu-lemu itu. kaya bapak ibu Piye ning maton ping 3. supaya tandure bisa lemu-lemu. Ayo. Ayo, toto. Pak Komandan sampun nyempret. Ayo, set, ayo. Yo. Ayo. Yo. Iki baris. Heeh. Ini, ayo baris. Nah. Ayo angel munggah. Abotan. Ayo, tangi po. Tangi. Ayo Marmono. Ya ayo lu. Nek Malah angkrem. wong cilik iki banyak bergerak. Ben tambah kuru. Men tambah kuru. Ayo. Meloni kene. Sik met, tak tes sik met. Apa? Baris 2, baris 2. Heeh. Heeh. 2, Mbak, 2. Sing gedhi karo sing gedhi. 2. Sing cilik karo sing cilik. Tengah. Ora ketok mendelep. Kene. Rada geser kene ora. Ayo, set siap-siap. Dirungake. Oh, iki met, angine teko met. Lha apa? Ini. Nah iya. Ayo. Mekar. Assalamualaikum. Hadir. Hadir. Lah piye? Idoni. Ayo. Iki dirungake. Saka ngisor sik. Ngene sik. Sik. Kepiye to? Wong kon Pak. Dengri hati, Pak. Ayo. Siap-siap, Met. Mudun sik. Set. Kire. Modun yu. Kudu neng Hei. aja mengkeng. Ngene.
sikile pekengang. Nah, sik Apa? tak cek sik, Met. Cek Oke, lho kok silit pitike ilang siji? Lah piye? Silit pitike. Kowe mbrodoli, Des. Iki brodolimu. Nanti ilang ora? No, Silite Met. pitik. Nah, yo. Kok brutu ya. Oh, iki wis iku iki wae merek dibantes. Oh, kok kita tang. Aja di, Mek. Ayo. Lo sikap sempurna. Bener. Senyum yo. Dites untune sik, Met. Dites. Berarti saka siji, Des. Saka siji sik. Heeh, ben ketara. Nah, iki. Ayo. Kene. Des. Nun. Untune sik maju kowe, Des. Iya, bener ae. Ayo kowe kene, Met. Kowe milu aku ya. Oh iya. Senyum ngono ya. Senyum set. Kowe ngomong kono. Senyum ngomong nyong ya. Ki piye to? Maksudnya kowe senyum jaluk Oh, kene lho. Iya. Hei, kowe akon kene nyok. Ayo, senyum, Mbak. Nah, ape. Guyu le. Guyu. Ya wes. Kene. Ki beda, Met. Sing loro beda, Met. Kon ngene, Met. Sing piye? Ngono. Oh, kukur ngono. ya. Sing loro biasane rada gatel. Ayo. Kukur. Kukur. Kepalamu Sik ngono. Sik ngono. Di ngene, Mbak. Lah wong ayu-ayu ngono. Ayo. Ngene. Ayo, ngono. Sik. Ngono. Isi lupat. Sik. Ayo, dirol. Nah, sip. Sik beda meneh, Met. Sing piye, piye? Ki beda meneh. Rodok ngegol apa piye? Ora, iki tangane rada sing rada Ngeteng-ngeteng ngene. ngono. Oh, ngene. Dadi kan iki ana gerakane ku, Met. Oh iya. Seko. Iya, Tilit Nah, ka ono kok dadi ono, gerak, iya. kok dadi gerak. Heeh. Met. Tenang Yo. wae. Ayo. Tangane manam jupan. Dilu. Nah. Sing iki sing terakhir kan rada abot, Met. Ngentut Men wae. olahraga, Bulat-bulat mundur, Met. ngono. Nah, iki, Met. Ngono. Ayo engko ngising ora Oh. kuwi. Lah sing iki rada angel, Des. Oh, iya. Wong ngono iso blok ngono. Ora. Wabot teng Ora wis bemper. tenang kok. Ayo. Yo. Ping pindho. Jiro lu. Ayo. Kekene, Met. Ngandani siji kira ta. Aku wedi iki. Wedi ati li. Wantil aku kontal lho. Ora ayo. Mana pindho? Jiro lu. Siji ayo. Ayo. Ki aja delok kon dongkrak apa piye ta ya? Dongkrak padhe. Yo, siji loro telu. Satu. Ayo. Jan- Ayo. Jiro. Ayo. Ayo. Menurut. Siji loro. Set Hah? ayo. Sing siji wegah. Wegah. Peceret, Ayo, oke ya. Saiki tak tung gendang. Tak tung ya gendang. Nah ya. Ayo ibu-ibu Oke. RT4 kekompakannya yo. Oke saka siji. Tak tung gendang. Tak tung gendang esek. Tak tung tuwel. Tak tung rumbut. Oke ya. Yo. Oke ya. Sik. Yo, dites. Manam jupan. Sik tak gendeng. Tak Ayo. tung esek. Nah tung tuwel. Tak tung rumbut. Ayo. Sik. Hop. Dah. Iki kok wayu-wayu angel lho, Des. Iki harus gede-gede mburi kowe. Wis bener iki sapi to, Met. Heeh. Dadi engko ana gerakane, Met. Tak tung ngene lho dadine. Tak tung dundeng. Tak tung isik. Tak tung tuwel. Terakhir, Met. Rumbut kenapa? Ya. Ayo, heeh. Yo, tak tung. Heeh. Dah. Det ayo tak tung. Ayo ibu. Gendang. Ayo. Tak tung esek. Tak tung tuwel. Ayo. Wah, Ki pancen sing tuwel-tuwel karo berat-berat ki angel kok. Wong kok tuwel-tuwel Ada Met. Wes. Met, dibantu kowe, Met. Heeh. Kowe sing nyanyi, Met. Aku tak ning burine, Met. Tak senenane, Met. Ayo. Nyanyi kowe, Met. tuwel-tuwel. Piye? Piye nyanyine apa? Basae. Ayo. Kepiye? Nyanyi Yo, kowe apa? nyanyi dhewe. Oh ngadeg dhewe aku. Nyanyi dhewe kok nyanyi dhewe. Ya ngadeg sik. Set. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya. Kok iso? Aku nek sing plothok Iki nek balonku ada 5. Heeh. Lek joget ra kok ngono. Lah piye? Ora ngene, Met. Lah piye? Ngono malah kepayah. aku seneng sing mentul-mentul kok. Ayo, nyanyi, Met. Biasa. Ayo. Ayo. Kidul kae apa manuk Baladewa pakanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca Mari ngadeg. ning agama Ayo. ben uripe ayo Belum komen. Ya. uga mulya Heh. kidul kae
agama ben uripe ayeng tentrem muga mulya Dangdut jentak. ah Weh, tenan kowe giliran aku. ayo Ekstra ya, Met. iya iki biyen telek bodol Sabar. Ono duit sik yang weruh. Ya, sik Met, tak lebok iki ndak ilang. Iya. Iki do gradel iki. iya karepmu Des Lumayan. Ayo, Yo. siap. sing ngono but Apa? ngomek silitku digeng Yo. yo Apa lagu ini saya Met? ya? wayang ngobrol apa Yo. ben semangat Ada lumut. Aja kebenar juga tak aku ra iso. lumute kula mon tak kosoi Pak Ayo. yo Ayo ucapkan assalamualaikum di setiap pada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Ucapkan assalamualaikum di setiap pada pertemuan. Jawabnya waalaikumsalam. Itulah tuntunan agama Islam. Arep. Aku rasa ngising to, Pak. darani nyanyi karo jogetnya orang ngeden kok Gantian. gak panas barang sopo akon Ayo. Gantian. Bisa naik di rampung nih. Bisa. Ayo. Ya. Ayo. Bisa. Ayo. ya Ayo. capek Sampai. Mau ono lagu nih, Wet. Apa? Adikku. Ya. adekku yang ku sayangi Asik. apa yang kau tangisi mari kita bersama menari lagu yang menari hati Soleram. Tangan hidung. Hei. soleram ada yang manis ada yang manis jangan dicium sayang kau dicium merah bibirnya Kok lagi model rock ya rock yang Iya. baku Balik. Ah. Oh, capek. Iki wayahe awak dhewe luru dhuwit, Met. Wayah awak dhewe luru dhuwit ya, Mek ya. nek oleh Oleh. matur Ayo. suwun Bapak Iki wis libur resmi ngene-ngene iki. Ayo, Met. Iya. Wayahe dhewe bekerja. Heeh. Ya to, Met. Piye Ngene iki carane? ya, Met, awak dhewe iki menghibur bicarane to, Met. Ibu, sakit, Bu. Aku kita mampu duit. mampu duit Ya udah. duitnya mampu apa? Apa? mampu telek apa? Ora rada-rada nganu, rada getir. Iya. Berarti wis terah Iya. Yo. Ayo. Hati ya, Mas. Hati, Mas. Iki jalan 3. Amin. Iya. Yuk. Yo. Ah.
Polke. Hujan duit. Woi. Ha. Oh. Kebyur. Iki lah. Kebyur. Duit. Kebyur. Duit. Kebyur. Duit. Duit. Wis ora weruh. Duit. Ana. Rara duit. Oh. Duit. Duit. Sik gamel ki juk piye kuwi? Lho. Lah sakarepmu sing penting duit. Gek do kok piye kuwi? Iki lho. Iki lah. Pet oke kopet lah. iki. Heeh. Komet. Ila. Kita cilik. Oh. Disusul mbokmu, Des? Heeh. Iku digawake apa kae? Ora sih mbok gak kacang. Rangsum. Oke. Ya alhamdulillah. Matur suwun Ibu kajangipun. Non. Ngenai wedi aja wedi, Dik. Mboten pun jinak kula. Ayo. Oke. Ayo ngene. Ayo. Kena ono neh ibune kae. Es. Oh bener dikembangin nak dirusui tuyul. Iya, terima kasih Bu. Berkahnya Ramadan. Kok Ramadan? Berkahnya Fitri. Ya Ramadan ya Fitri. Des. THR. Wes oleh sekarung. Hoi. Oh, terima kasih Bu. Yo. Ya. Oh ya. Iya lah.
Iya. Saka ngendi tekone? Oh. Kuwi lanang apa wedok? Gandul ki wedok? Gandul kan. Oh, gandul. Heeh. Putrono Swantoro dulu Mas, spesial tinggal gawe sing Mas apa mau?
Rio. Kok Mas Rio? Aprilio. Pasaran. Aprilio. Aprilio. Tunggale Jess. Anakku sing bagus dhewe. Komet karo Kuandes. Kowe dadi bocah bagus. Besok pinter sekolah yen wis rampung nyambut gawe kudu mlaku sak spesial buat yang dikitan. Mudah-mudahan berakhirnya cadilan pementasan sore hari ini keberkahan akan didapatkan oleh keluarga besar dari keluarga. Bye.
do pinter naes wae. Anakku sing ayu dhewe besok pinter sekolah. Sing tansah mareming atiku Yo angon pepek neng pinggir kali. Endi apa Des? orang ngono kuwi. Nena Andes, mbok menawa kowe isih kepingin lipur karo para pamirsa kabeh, soalnya memang penampilanmu sangat memukau. Heeh. Oh, sudah berodol. Sing berodol apa nih? Heeh. Rambutnya Mas. Oh, ora. Adik, jangan nginjeng Dek. Sana Dek. Ya. Heeh, silah. Monggo Pak, bila lagu napa Pak? Ayo kowe kita Kula sing kowe nyanyi. tak dawuhi nyanyi sepisan meneh. Alah wadune iki wedi. Atraksimu masih ditunggu karo pemirsa. Ayo. Lho. Aku wedi lho. Sebuah lagu, sebuah lagu karo kowe ya. Siap. Pupu sing nelongso apa-apa terserah. Lisone lilo. Oh, lingso lilo ya. Ayo Met, wong loro iki. Ayo, Aku Met. pedhot nek wong Ayo Met. Ora iso kok Met. Met. Tak jajal ral sik Pak. Yo. Iki kudu iso lho Met, aja ngisini-sini awak dhewe tak ada kancane Met. Iya. Diral sik Met. Iya. Neng Roll ya luweh. ral ya Pak. Ora nyono, ora ngira. Kowe medhot taline asmara. Tresnaku kang tulus suci rambut jaga malah bablen jani. Ayo Met. apa pancen wis nasibku Pinter alah. kudu pisahan karo liramu Kuat sip. senajan apa jroning ati Asik. nanging aku ra bisa duweni Pinter, ape saiki seblone omah gelem latihan, Pak. Ya.
Isin aku. Yuk, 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 yuk. Masih bersama Jadilan Indonesia Lebur. Bangsa Wiji Manunggal. Marang aku. Singkat Lebur. Ayo Bapak Ibu. Sinak senitang. Yuk, yuk. Usah wasih. Jarene tresnamu mong kanggo aku. Yuk, ayo et. Wis ganti tolong ketika nanging slira murah kirim warta. sing sabar ya. Barang. Barang saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya. Bergoyang Inter Indonesia. Indonesia. Sak jose. Ayo. Bangsa Manunggal ini Bapak. Masuk baik. Ayo. Iya. Bangsa Wiji Manunggal Indonesia. Digoyang men. Tunjukkan pesonamu. Hei. Wis ora Kelingan sumpah janjimu mong marang aku. Ayo ngono. Sabar. Sing nyeksen lintang rembulan jarene tresnamu mong kanggo aku. Wis ganti telung ketiko lagi siha kirim bareng saiki wis teko kuwi malah gandeng liya Sikat Mas Ade. Joko malah goble jadi Masuk re. Yo. Hey. Sor. Baik. Najan apon jroning ati nanging aku ra iso jati lilo atiku wis lilo najan batin kaloro Alakati nanging aku ragu mergo atiku wis kekancut sampun wis met lilo Lilo, aku Ram. isin Isin piye?
Salah. Salah. Ini gantian kan bapak karo ibuke. Disambut semet Baik dengan satu artisnya kita, tentunya dengan bapak yang pakai baju merah ada badek-badeknya kembang-kembangnya. Tentunya dengan Mbak Heni semoga naik ke depan kita goyang war-war bersama Beksawi di Manunggal Indonesia. Semoga cekidot. Masuk deh. set aku Pak gantian Pak. Set nah. Semoga Dibales aku. Iki lho aku ramangan nongko kena bulute. Ya iki. Iki pancen luar biasa. Aku sing dipanggil Andes Oh, gitu. bocah iki nek ketiban apa ya? Ketiban biasa. Wis ngono kuwi ana-ana wae. Tri kae tingkah lakone. Wis. Iki aku isane katresnan sejati. Oke. Oh, tresnan aku ki tenanan lho karo. Tenane, Lah iya, Pak. heeh. Oke. Kok dilanjut Mas Rio. Kalian Mbak. Karo Mbak Ella. Nggih. Katresnan sejati Mas. Oke. Iki sik sepuh-sepuh sik ya, Pak. Sik sepuh, heeh. Pinter Jelas. Andes ya. Iki. Catai Wis kena wis iso dienggo tulodo awake dhewe iki, heeh. Le bodoh. Nah, tapi ojo iki ra kena dadi tulodo, Pak. Apa? Didelok ta uripku sakniki berantakan. Us, Ngono. ojo. Kok ndakne Apa, Pi? padha mboten. Kok iso? Hehe, halo. Yes. Ojo lunga sih lho. Heeh. Kowe tadi penari ora latar kebon. Ini nenek masukane, Pak. Jadi Janji tresno disekseni lintang-lintang ing nanging ati kang nandang asmara Gusti kula paringa pusaka ya, rembulan ning tengah wengi nambahi kesing ati iki bepu jeneng ning ngendi dong wong ayu kang tak anti-anti.
ditresnoti seksenti lintang-lintang ing tengah wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa usata rembulan ning wayah wengi amengke kesing ati iki papu jannati ning ngendi wong ayu kasta ati-ati Ayo dah. Ya, hai, oh, hai, say, hey, ya, ya, oke, yuk. Ses. Ya. Hey. Oke. Iya. Mari. Oke, terima kasih dan tepuk tangan yang meriah buat kandung kita berdua. Oke, terima kasih, terima kasih. Hati-hati di jalan. Selamat jalan. Langsung pulang wae. Soalnya jalannya rame macet. Yuk.
nadyan cilik buntute dawa yen tak lirik sing kira-kira yen tak lirik sing kira-kira sing dilirik ora rumangsa Calake sing ora kodah mung calake sing ora kodah pakan nono ketelo gantung gunung mana yang paling tinggi gunung mana yang paling tinggi tidak melawan gunung Merapi ya pusing telongso mas habis kan iya hey. apa Mbak Kadil kasmaran
anane no yen ngarep crita karo sapa yen ora crita kok tambah nelongso nganti senene kaya rasane setino tino mung ngantoni wae yen ora sambat wis ra kuat arep jaluk tulung bingung lehku nemu tekan esuk kapan iso mendem iki asmaran kenyotan kepati-pati tidak tanduke alam rati gawe larang disemi diketepi nadyan mung ngimpi ora apa yen ati iki bisa dadi lega dewek tekolan padha yen tresno piye aku pasrah lan ilong yo hai yo kondur awas oi ya yo oi sembuh sembuh yo sembuh kasih salat terima kasih oke cama-cama Umar Moyo iya Umar Moyo ingsun timbali timbalono Dewi
ingsun timbali ingsun timbali Umar moyo ingsun timbali ingsun timbali timbalono marmoyo Raden Janaka Raden Janaka Janaka dasar bagus kepara nyata kepara nyata Raden Janaka dasar bagus kepara nyata kepara nyata dasar sekti mantra kuno sekti mantra kuno marmoyo ingsun timbali Umar moyo ingsun timbali balono marmoyo Raden Janaka Raden Janaka dasar bagus kepara nyata Janaka dasar bagus kepara nyata dasar sekti mantra kuno awan rame komando awan langit komando ono terenggiling ono sisi yo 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 ayo Irining banyu garing sliramu wis ora eling medhot tali tresno merga derajat padha donya ilining leku iki ora ngalake banyu kali aduh Gusti paringa usada Rasa tresno kang rembuku saiki wis ora ono ilang sanalika ninggal bekas banyu coba kembang wae melu ayu yen nyawa nasib tresnaku remuk lebur rasane atiku loro ati iki yen kelingan sumpah janji suci kang sayekti sineksen langit lan bumi durung nganti krama nanging kowe wis citra aduh Gusti paringa ngapura kembang-kembang nangis kowe ilang aku nangis tanpa guna mergo
habiskan. 1001. Aduh Rama ibu apuran aku yen ana salah lan luputku tak ngrumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ning dada Rina wengi ra lali tansah tetunggo memuji marang Kang Kuwasa mugi enggal entuk paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya Nganti anak-anakane marang wong tuwa yen nganti ana 1001 sing wangi nganti ana anak-anakane marang wong tuwa yen nganti ana 1001 sing lali suwargane donya ana sugune wong tuwa wong kang tuhu suci gedhe ganjarane suwargane donya ana sugune wong tuwa wong kang tuhu suci gedhe ganjarane hai hae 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 okay. Iya, oh, kasut, tuan rumah, monggo, dimohon untuk hadir di arena sekaligus dengan si Mas Aprilio. Yuk, silahkan, buru waktu, Monggo. iya, yo, mohon sekali lagi untuk tuan rumah untuk hadir di arena pagelaran. Ini dia, yuk Serono, oke. Ya enggak usah, enggak apa, yuk yang penting, ya oke. Silahkan untuk suarat, ya. Oke, yuk. Under. Udah, ya udah. Oke, woi, tolong ya. Bagus. Iya, suka sore. Ya.
wong ayu kang tak anti-anti Ayo teko mung kamu bisa gawe tentreme hatiku. Bukane kok pahite pemburine malah nganyelake kasih jalan, ayo. Terima kasih. Habiskan.
gelo tembang tresno ilang muspro Apa pancen kacoben urip iki sliramu nekani atiku apa tenang melakon sing tak sangka jebul tresnamu tembung iso opo pancen wis pinesti sliramu kepacut tak tresnani ning nyatane sliramu ra bisa tak antepi pungkasane tak trimo lelakonku
lagi. Yo. Oke. Ah. Yo, yo, yo. Ah, ya yo wes hati-hati Beri jalan. aja tingkok-kok kowe boyok Ya dibantu, Waduh. dibantu. paripurna sampun Bapak Putri wis paripurna Bapak Putri Bapak kaping loro